بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وفي جميع ذلك لن يكون تتبنى مسكا بين مكان مكان أي المحرمات بيرو بيرو بركرا كان لحرما كان أسابي كوتي كان دينين الفيديا تو تفيديا وسيأتي لن بكال تكا وبو بيانوها بنجلسان فيديا waljima'u utawi jima al-madkuru kang den tutur iku tafsubu rusak bihi kelawan al-jima al-madkur opo al-umratu al-mufrodatu kang den ijenaken amalati anapun tai umroh fi dimni hajin kang tetap ing dalam simpenan haji pikiron indam haji kiron faya maka iku tai alati iku tabiatun manut lahu marang hajin sihatan ing dalam sihewa fasa dan ing dalam rusak. Wa amal jima anapun ta jima iku fayusidu merusak opo al jima al hajja e haji kobla tahallulil awal indalam sadurna tahallul kang awal bandal wuku indalam sebesa wukuf au kobla wata indalam sadurunga wukuf ama bandal tahallul awal anapun dalam sebesa tahallul awal falayusidu maka orang rusak opo al jima ing al haji illa akdan nikahi angin akad nikah fainau maka setan akad nikah iku layan akidu ora dadi bundel apa akad nikah walayu siduhulan orang rusak ing haji illa watu ing apa wati fil farji bihila fil mubasaroti kelanulani blewaran bersentuhan kulit fi wiril farji faina maka setan mubasaroh ikulatu sidu orang rusak apa mubasaroh ing haji walayah rujulan orang metu sopal muhrimu wong kang ihromin rusak yang nusuk haji umroh bilfasa dikelan sebab merusak bayazibu balik wajib aling atase al muhrim opal mudi unarus fi fasi di indang fasi den nusuk usakotolan gugur fiba di nusahi opa kalu dawe musanne fi fasi di ay an nusuki min hajin au umrotin biayatia kelana tanakani sopo muhrim bibakiyati amali kelawan sekarini piro-piro amale nusuk waman utawi wong ewa haju alladhi fatau kang pot ingman opal wukuhu bi arofata pot bi udrin kelawan sebab udhur wawiri landiani udrin tahalala iku tahalu sopo man khatman kelan wajib bi amali umrotin kelan amal umroh Fayati maka nekani sopo man bituafin wasain ilam yakun lawan ora ana sopo man iku sa'a sa'i sopo man ba'da tuafil kudumi walilan iku wajib ingatasi man ay alladhi fatau kangpot ing alladhi opal wukufu wukuf akodu'u utai kodo fawron kalawan sa' nalika fardon iku fardu kana ana opo nusuku nusukeman au naflan atawa naflan wainama yajibu opa kodo'u fi fawatin lam yansa kang ora tukul opo fawatin ora tukul an hasrin saking dicegah saking nyempurna akan nusuk fain usiro makalan dicegah saking nyempurna akan nusuk sopo sahsun wakana lan ana lafi kutab kade sahas sopo torikun dalan wairulati kang liane dalan wakwa kang tumiba opa hasru dicegah saking nyempurna akan nusuk piyang dalam alati lazimahu maka wajib ing saha sapa sulukuha ngambah torikun wain alima senajan ngerti sapa sahas al-khawata ing pot wain mata makalon mati sapa sahas lam yukdo maka raden kodoni opo nusuk anhu saking sahas fil asohi walilan iku wajib ingatase manfaat tahu maka kodoi al-hajju tehajju wajadulan ditemu fi ba'di nusahi opo ziyadatun tambahan iya utai ziyadaiku waman taroka ruknan waman utai wong taroka kang ninggal sopman ing ruknan mimma ya tawakohu kang kandeg alai ngatasi maupal haju lam yahila iku ora halal sopman min ihromihi saking ihromiman hata yati asya nekani sopman bihi kelan ruknan walayujbarulan ora den tambeli opo dali karuknu mukon rukun ora ditambeli bidamin kelandam waman utai wong taruka kang ninggal sopon wajiban ing perkara kang wajib min wajibati haji kang tetap saking piro-piro wajib haji lam yahila
lazimahu maka lazimu iku wajib ing man opo adam wasayati lan bakata kopo bayanu dami penjelasan edam oman utai wong taroka kang ninggal sopo man ing sunnatan min sunane haji kang tetap saking pero-pero sunane haji lam yazamhu iku ora wajib ing man bitarga kelan sebab ninggal sunnah opo syai'un suwiji-wiji wadwaro lan pertala mingkala milmatni opo alfarku perbedaan bainar rukni dalam antara rukun wa wajib lan wajib wa sunnah lan sunnah faslun fi anwa iddima indam mertelakan piro-piro warna nedam al wajibati kang wajib fil ihrami indam ihram bitarki wajibin klan sebab ninggal perkara kang wajib wa fil ihrami natangalakoni perkara kang haram wadima utai piro-piro dam al wajibatu kang wajib fil ihrami indam ihram iku hum satu asya'a lima piro-piro perkara adu te salah sini hum satu asai ku adamu al wajibu kang wajib bitarki nusukin kan sebab ninggal nusuk ayatarki makmurin bih tegesa ninggal perkara kang diperintah opo bihi klan makmurin bih katarkil ihrami kaya ninggal ihrami nami koti saking batas wahua utai ayahad damu dam al wajib bitarki nusukin iku ala tartibi dadi fayajibu maka wajib awalan dan kawitan witarkil makmuri biklan sebab ninggal perkara kang diperintah opo biklan al opo satun udus suji ukang nyukupi opo satun fil udhiyating dalam korban wailam yajidha makalun ornemu sopo man ha ing satun aslan babar zisan awajada tanemu sopo man ha ing satun biziadatin klan nambai ala taman imitnya yang atas sesaman pepadane satin fasiyamu asrati ayamin maka wajib puasa 10 piro-piro dina salasatin yo puasa telung dina fil haji tusanu disunakan po salasatin fil haji qobla yaumi arafata indam sadurnya yaum arafah waya sumu maka puasa sopon sadisa dilhijjah ting dalam tanggal 6 bulan dilhijjah wasabi ulan tanggal pitune dilhijjah wasabi ulan tanggal walune dilhijjah wasiyah musabatin lan puasa pitung dina idha roja indam nalikane balik sopoman ila ahli marang ahli niman wa otoni lan umai man walaya juzulan orawana ngoposiyah muha muasa nisabatin fi atna yutorik indam tengah dalan wena roda makalah ngerapakan sopoman al ikhoma ta ikhoma bima kata indam maka somaha maka muasa nisopoman ha ing sabah kama fil muharur walau lam yasum lan lamun ora puasa sopoman asalatata ing telu fil haji waro jalan balik sopoman lazimahu maka wajib ingman opo saumul asrati puasa 10 dina wafarroko lan misah-misah sopoman wafarroko baina salatati indam antara telung dina wasab antilan pitung dina dipisah-pisah bi arbati ayamin kelan papat piro-piro dina wa muddati imkani sayri lan mangsane kongange lumaku ilawatoni marang umah wa mau teh barang zakaro kang nutur ing musfal musannifu rahimahullah mikauni dami saking anane dam al-mankuri kang den tutur iku dama tartibin dam tartib muhafikun iku metuki lima marang keterangan fi rodoti kang tetep nam rodo wasilan asa rodo wasar hil muhadzabi lakini ladi tapi nute keterangan fil minhaji kang tetep nam minhaj tabaan karena manut il muharori marang kitab muharor iku annau satuna adam al-madhkur iku damu tartibin wa tandilin lan ngadilaken dadi wajibu wajib awalan dam kawitan opo satun wedus kain aja zamakon apa sopaman anda saking satun istaro maka tuku sopaman biki mati akan regane satun tuku to'aman ing panganan wata sodakolan sedekah sopaman bihi kelan to'aman kain aja zamakon apa sopaman soma maka puasa sopaman angkuli muddin saking saban-saban mud yauman ing dalam sadina wasani utawi kang kaping dua iku adamu al wajibu kang wajib bil haqi kelan sebab syukur watarofu hilan enak-enakan katibi kaya nganggo lengawangi waduh nilan nganggo lenga wahal kilan syukur ima li jami'i rosi syukur anakala ni marang seka bena sirah oli talati saroten atau marang telu piro-piro rambut wawa te ay hadad damu iku ala tahiri ingata saya milihakan tadi wajib wajib ima satun anakala ni opo wedus suji ukang nyukupi opo satun fil udhiyati dalam korban
aw sawmu thalathata ayamin atau puasa telu piro-piro dina aw tasadduku atau sedekah bithalathati ahsun klan telu piro-piro so ala sitati masakin yang atas enam piro-piro wong miskin aw fukoroa atau piro-piro wong fakir likulin ikut tau kade saban saban si minhum saking sitati masakin tisu so nisu so inutai separo so minto amin saking panganan yuzi ukang nyukupi apa to amin fil fitrati ing dalam fitrah wasalisu ila akhirih wallahu a'lam bissawab.